lho. Lah kenapa? Terbangmu ki lho, Bos. Abang Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Kuwi guse kok mau gublak-gablak. Mas, tanganmu abuh kowe ngono. Plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono deng tak dik tak ngono lho. Duk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah Ya-yaan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih, Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh, ben apik. Jengising di sini. Ya. Siap. Dung plak. Nah, joget ono tuh.
luar biasa.